Mijeti ora kono tok kabeh sak awak. Lah apa beda? Diblekutuk bos. Sik. Meses wash. Kok iso lho? Wos ki dicuci. Oh iya, meses face. Yo meses to wes. Bos, prosesi. Gini aja. Wah. Wes apik kok ini. Yo iki tak tak kene to, Bos. Sik. Bos. Di video Mas, benar sik Mas. Wes iki video ngomong lho. Cedek. Cedek ini. Iya, diresiki mukake ngono. Kok kene cedek rai tok. Yo ora. Sampai iki maksudnya piye? Kowe rene diketokne ora kae mbake. Yo diketone enggak apa-apa Mas. Jangan semua gitu Ngono loh. lho, koyo ngresiki. Ya siji lur telu. Cincin ada suara nih. Wes ngono ae. Ngono ae. Wedi anu neh, wis resik ya. Iki pas ngoles-ngoles iki. Iya, itu video. Ya gak apa video ya. Wis engko ketok-ketokan dhewe. Wes kok satu tuh. Oke. Nah. Satu dua bos. Pas ngelapine ya ora? Gak usah. Gak usah. Oke. Kamu enggak alis ya? Hah? Kamu enggak alis ya? Sudah video aku semua. Oh, enggak coba cek Mas nang tasku. Kok ini aku mau nyiapin. Iki jare cek video. Sepadan. Golek wis ngomong lho. Kita ora on foto. Wis masak menit iki, Dik. Wes. Nah coba cek nang tasku. Vokalan kan? Anu implorer. Gua di sana. Alis iki kok ngopo to? Kayak pensil loh, aku. Ireng iki. Ya ada ora? Enak ireng. Sik. Iki uduk. Ya wes, enggak apa-apa berarti dihapus. Bon aku kae klambiku sing putih lho, kayane kena kuwi lho, Dik. Wah, wireng. Kok iso lho kena alis ki yo iso dihapus kok. Wireng. Pijat-pijat. Oh, engko terus enek kuine. Sut ngono. Disut ngono lho, Dik. Suku buku. Cewek Mas aja full senyum ya. Bener kayaknya anu nih. Gue sing pas di buku-buku iki direkam, Dek. Iya pokoknya direkam setiap tindakannya. Engko ketok-ketokan dhewe ya. Anu iki, di manicure pedicure. Kok ini? Lah apa jenenge? Di wasual was Di message. message wash message wash. Kok iso lho?
Bos ki dicuci. Oh iya, meses face. Yo meses to, wes. Bisa lho meses. Miceti ora kuno tok kabeh sak awak. Lama Ya beda. Ngono bos Lah ceritane. ning sak awak wi sepa jenenge. Oh, spa bos. Yo maksudku kuwi mau spa malah was lho. Bisa. Spa iki jenenge. Spa. Sepak. Wih, lightingnya apik dek. Mending ade tuku lighting ini. Yo beda iki kira Mantep. Nggo live ora masuk. yo ora terang. Masuk orang terang. Ya dicedakne to. Iku ning ra itok berarti. Ndruwedeg iki miceti ora tau miceti to. Ojo to. Berarti kan di video ya. Lah kowe tugasmu gur ngono kae mau tok. Ndang kowe yang miceti sikil. Miceti sikil we. Nah, Yo gantian. ngono bos ceritane. Yoh, ngawur bos. Bar iki engko treatmente ya ning kene gek wis bar rampung. Apa jek enek neh tahape? Yo ning kene kok. Mungkin ada. Ya wis. Sik suwi ya sak jam neh ya. Ya. Lho nek dik. Dijewer bos. Ngono kuwi to. Ceritane. Beh turu deh, enak nih. Turu iki. Turu deh. Wuh, lah kuwi lho. Wis bengi iki lho nganune gase. Dilineh, Bos. Raine dikai wap. Heeh, diuap. Bar diuap ke wis. Wis to, wis ngono. Lah aku tekok iki kok. Iki lho. Terus dikomedoin. Nganggur kok iya, bangi meneng ae tekoni ae. Ben konten ora garing kok. YouTube ku kok. Senang banget. Terus Nah yo untuk sing jaga koncone dhewe lek ora malah yo ingangi aku. Ya tekoni lah. tem ya. Sik. Wis. Diblekutuk bos. Sik. Kita su. Nah, ngono lho sisetane ben penak. Ngono to. Wis. Oh, ngono tok, Bos. Tak diblekutuk, Bos. Terus Komedo iki. Berarti ya ini pas orang lebaran kayak rame gini. Ya ada berapa orang. Ini Mas, di video, Mas. video ya. Kayak nek jami tik klutik. Jami bos. Tadinya yang mendek tipinya. Wis ya iki ya. Yes. Wis 30 detik ya. Berarti harus kuliah full harus besok. Senin bisa. Hari Sabtu tapi sajane libur, bu dosennya ngajar apa nanti ya. Marah apa ke? Nanti treatment neh iki
Urung. Oh isih dipel sik caine. Caine dipel. Engko ganti dikei kuwi pijat muka kuwi. Dindret ngono. Ngono bos ceritane bos. Iki mau treatment. Dihapus kabeh ro. Engko lek Iya wis. waya wis ngongkon video engko video lho Dik ya. Dipoles bos raine. Di spa. Pai badan. Ngomong sampai Ya engko kilo gra wilo di ngonokne lho maksudku ki jenenge apa wilo spa meh. facial wash. Facial mecet. Nah. Facial bos. Dionokne pokoke lah. Diwek-wek. Aku sampai go facial wash dhewe. Ya Allah. Ya karena kan aku make upan toh. Soalnya kan syuting ning arep sik ngono batinku. Jebule ada sisa. Iya. Nah, wis ngelidik iki. Duk. Dionokne ngono iki. Piye lho iki. Lah. Dioles-oles pokoknya. Ben kan malah tahu sampai ngorokan. Apa ya? Iya, mbah-mbah ki facial masih mau. Masa iya? Ya Iya, sumpah. Aku kan. Iya, lepas gue. Yo jenenge penak. Mbah facial ya. Yo iso mene tok bojone ha. Keren. Bojone, aduh bojo ngawur. Lah iya. Cek urip lho. Jenenge Walid ya ngono kuwi ya. Terwale-wale iki. Bisa wali tuh. Gue berdek tangi ngono. Aku loh mbak, biasanya tuh kalau facial ngorok mbaknya ketahuan aku sendiri. Aku beri kalau fisik kan. Ya Allah. Mbah-mbah milenial. Iya. Jangan aja. Oh, iya aku. Wes engko ganti treatment neh, bar iki bos, ganti neh. Terus di nuk. Ganti apa iki? Kecil mas, mana mas? Jo. Urung adem. Urung adem, Dik.